sing opo anane penting duwe joko mangan go sisuke aja sambat penting kerja ora kendat gone donga dipasrahke sesuk nasibe kepiye seminggu prai tahu seminggu prai tempe wes tahu prai sayur sak sambele seduluran duwe ati suke syukur duwe rasa kebak trimo ya iku sa temene ore kang mulya dina wingi disyukuri dina iki dilakoni dina sesuk Gusti bakal nguripi pondotonya mung titipan susah seneng mung sandangan kabeh bakal bali mring Gusti Pangeran susah seneng mung sandangan kabeh bakal bali mring Gusti Pangeran.